enggak ya. Urung nyimbal awakmu, awakmu wis tiba dhisik. Mas Agus. Thank you.
Patrick, kowe mau ki kena sabate bae ya. Urung nyimbal awakmu, awakmu wis digo dhisik. Mas Agus. Jan, bae sakti. Bae sakti tenan Mas Agus, luar biasa. Luar biasa. Besok kapok yo ngene iki lho. Kah, randu. Lah yo kapok wae. Kuwi lho iki, lho iki kapoke disuki. Dalah. Tak tuntut dirga. Wong dhewe ba. Oke ba. Biar nyon sewu ba. Paling asmo sinten? Singo. Singo. Singo iki piye to? Lah, lah, lah. Lah. Oh iya. Ono kuwi jenenge sepak bola. Oh, jurus sepak bola. Oh, lima iki hontok. Wah. Bae luar biasa Mas dengan pedenya menjembeng lambe. Bae ompong. Ompong kabeh jeneng Tersi. Luar biasa. Luar biasa. Yo, dilanjut sik. Lanjut sik. Iya, ayo. Mbak. Mbak. Biasane nek ditepuki tangan kuwi jenenge ketek. Lah kuwi ketek. Hah? Berarti keteke aku, keteke kowe. Aku bunyuke kowe. Bunyuke aku. Kae kae bunyune. Mas Agus tapi kok tuwek di dolanan kok iso. Lah luar biasa, luar biasa. Kowe sepuh. Hah? Jukir wae iso. Jurus sing ngono kuwi nggih. Jurus. Apa kuwi? Mbak, sehat-sehat nggih, Mbak. Nggih. Ayo sepeda Mbak. Aja tak warai jungkir balik. Ini kok ada orang pring wis bapuk. Nah, betul, Mbak. Mbak, pripun? Heeh. Nyuwun sewu, Mbak. Nggih. Mbak nyuwun sewu lho, Mbak. Ya Allah. Kowe iki kepeng ganti lho, Mbak. Eh, napa kowe iki? Ojo ganti wong iki. Oh. Wah, iya, iya. Halah, halah. Halah, halah. Iki tuwe koyo ngene, nom-nomane mbok ati. Mama kita bengkel. Oh, tadi. Oh, bisa. Mama mana kan? Ini bawa pol. Mama mana pol air rau mungkin? Pol air rau mungkin. Ngentek-ngentek ini dia. Ini dia kalau Arjuna jadi dua mengipu-ipu. Ipu mengipu-ipu. Nah, Nata. Ayo. Oh, ni mahawang si. Oh, Mbak. Nah, oke.
Nak sawah ya, bu aku jadi belum loh terus. Bah, sawahmu saya ambok. Iya. Bah, sawahmu ambok. Sekarang sawahnya aku nggak belum. Karena sarung. Tidak sarung. Apa-apa. Kita umurnya wis samang dulu. Sangat belum. Bu, aku nak umurnya si pitulas. Pitulas pindu. Bah, bah. Ready, bah, dalam. Ready, dalam. Iki ngono eh. Iki ngono umure wis 17. Hoah, ning ping pindho, ping pindho. Untunge telas dipikir kendho. Nah. Bani ngecak pacaran. Sopo kok gak? Ngecenge sopo lo pacaran karo kowe? Aduh. Ngecewe Mas. Nggih. Mas Randy, dalam iki mang acarane apa to? Reokan, reokan, reokan. Dalam acara reokan. Sumate basi ngopi. Oh, ngawur. Heeh, iya. Iki ngono, iki mang acarane tasakuran mantengan. Anu mantene jenenge sapa to, Mas? Singo. Singo, suwi to kok singo ngono. Wis suwi to kali Mbak sinten? Eh? Mbak sinten? Ana Ristiana, Ristiana, Ristiana Setiawati, lebu kandang ke tutup sapi. Hitungannya Mas, hitungannya. Mugi-mugi kedua mempelai kula dongaken menjadi pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Wah, iki lho seneng kok ngene iki. Wong pawon iki. Wong pawon. Layak pawon. Layak abune mang teh balsam sing koyong kremasem iki to. Oh, alah. Kowe iki duwe ngene ngono sitok ya ucul-ucul ae to. Mbah. Oh, abote ngene. Roh cewek. Roh cewek, Mbah. Mbah iki sik roh cewek ta, Mbah. Nom-nomane kalah karo mbah. Heeh. Mugi-mugi kalih temanten saged to ndang oleh momongan. Momongan. Sing anu apa iki jenenge? Apa? Apa iki jenenge? Solehah, solehah. Luar biasa, luar biasa masyarakat. Mantenane nangga priyok. Engko metu anake nangga priyok-priyok. Pitan-pitan nangga priyok. Kari Dewi nanggap baik kaya masyok. Loh, Jojo. Iki anaknya sopo.